Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti, wajangan Jawa. Derek-derek sedoyo, iki ana sing komentar ning aku, langsung tak wacakno komentare dulu ya. Langsung tak jawab saiki. Iki komentar itu. Apakah sholat 5 waktu bisa melunturkan diri kita ini yang dipelet utawa ilmu pengasihan dari orang yang iri dengki agar tidak bisa nembus ke diri kita? Semoga dijawab. Nggih, ngeten to. Sejatine ajaran sholat 5 waktu iku ajaran sing kudu dilakoni, wajib dilakoni. Lah, kewajiban nglakoni ajaran sholat 5 waktu kanggo umat Islam iki kok bukan gawe menghindari sihir santet utawa apa ya, perbuatan elek saka wong liya, tapi menghindari perbuatan elek saka awake dhewe. Iku sejatine ajaran sholat, baik sing syariat, tarekat, hakikat, bahkan makrifat. Jadi sholat makrifat iku kan istilahnya sholat sing bernyawa, sing nyekseni nyawane dhewe. Iku sholat makrifat, nganggo rasa, nganggo batin, supaya bisa tembus marang Sang Pencipta, supaya bisa tembus marang sing kuwasa. Iku makrifate sholat. Jadi dikapak-kapakno sembayang sak kusuk-kusuke iku ora ana hubungane karo bentengi awake dhewe saka hal-hal sing arep elek ning awake dhewe, tapi bentengi awake dhewe saka perbuatane awake dhewe. Ngono. Kuwi sebenarnya ajaran sholat. Lah terus piye Kang carane bisa bentengi tekan hal-hal kaya sing guna-guna, pelet, ilmu sihir lan sak pirute wong sing iri dengki karo awake dhewe? Iku sebenarnya ana ning rukun Islam sing nomor 2, yaiku rukun Islam sing nomor 3 yaiku poso. Sing diarani poso iki ora mung Ramadan, tapi poso sembarang kali. Ya poso weton iso, poso Senin Kemis iso, poso apa 40 dina iso, poso apa iso. Mergo tujuane apa? Tujuane poso iku awak dhewe nglebur hawa nafsune awake dhewe. Lah, menungso nek iso ngendhalekno hawa nafsune, iki pancaran cahayane iki bakale murup lan bisa mbentengi utawa nyirnakno hal-hal sing negatif sing arep nyilaka awake dhewe. Jadi mulane iku ajaran sholat iki kan didhisikno tinimbang ajaran poso. Kenapa? Ajaran sholat, wong nek wis bisa tembus sholate, sholat nyawae sholate. Nah, iki wong ki berarti bener-bener mangerteni sejatining sholate. Lah wong yen bisa wis mangerteni sejatining sholate, wis bisa mendalami lan memahami sejatining sing dikerjakno gerakan sholat lan bacaan-bacaan sholate, iki mang wong iki bakale duweni akhlak sing apik. Bakale duweni akhlak sing apik mergo ning jero bacaan sholat mang kan wis ana piye carane bersyukur, piye carane ngwujudno welas asline Gusti Allah, piye carane awak dhewe iku iki manembah marang Gusti kan wis ning kono diglambyarno. Carane awake dhewe urip sing sak temene ning alam donya iku piye iku ana ning bacaan salat kabeh lho. Nah,
sawise dhewe bisa nglakoni memahami sing sak temene ajaran salat, otomatis dirine awake dhewe iki bakal terhindar saka perbuatan-perbuatan sing kecil lan mungkar, kan ngono. Lah, menungso nen bisa nglakoni sejatining salat, akhirnya wong menungso iki mang umat Islam memang diarahno nang poso gawe ngendhalekno hawa nafsu. Mergo apike wong salat, sikap akhlak apike wong menungso ya, akhlak apike menungso iki mang sak kusuk-kusuk wong salat iku jek gurung karon bisa ngendhalekno hawa nafsune. Dadi hawa nafsu iki bisa mlebu ning salate, hawa nafsu bisa mlebu ning laku sing apik. Contone wong salat nek kepengin dipuji, dielem tangga kiwa tengene iki termasuk hawa nafsu. Wong nglakoni apik tapi njaluk imbalan marang Gusti Pangeran iki termasuk hawa nafsu. Lah iku mulane iku mang carane ya iku mang ngendhalekno lewat poso, napoi rasa. Lah iki. Lah wong nek wis bener-bener iso njalani kehidupan sing apik, laku sing apik, iso ngempet hawa nafsune, rasa-rasa nafsune, iki mang wong iki mang akhire bakal duweni keimanan arane iman suci lho. Iman suci iku iman sing bener-bener keimanane menungso sing bener-bener ora terjamah karo hal-hal sing elek. Lah wong yen bisa duweni iman suci, iki termasuk wong iki mang duweni wadah ilmu. Lah wadah ilmu iki bisa nampung keilmuan apa ae sing bisa ndadekno menungso iki mang terhindar saka hal-hal sing negatif sing bakal nyerang awake. Ngoten. Dadi nek panjenengan pengin umpama ibarate kaya wedi kaya dirusui wong lah, katakanlah dirusui wong. Sebenarnya rituale wong Jawa cukup simpel, iki gak ritual kemusyrikan gitu ya. Iku panjenengan wis cukup tak wae tips sing paling simpel lah ya, paling simpel, paling penak. Panjenengan cukup bae mosoi wetone, cukup bae mosone wetone disambat setiap malam wetone iku disambat Assalamualaikum, waalaikumsalam, bismillahirrahmanirrahim. Sedulurku sejati, sedulur kang sejati, rewang-rewang ana aku, njaga awakku. Rewang-rewang ana aku, njaga lakuku. Supaya aku terhindar saka hal-hal sing negatif. Wis ngene, cukup ngene. Simpel. Pokok intine panjenengan carane nyambat sedulur kang sejatine pas malam wetone iku diawali assalamualaikum, waalaikumsalam, banjur bismillahirrahmanirrahim. Lah iku wis marine iku panjenengan wis los sampean sing sampean batin sampean njaluk apa, sampean karepno apa lewat batin panjenengan. Terus terakhirnya diwehi selamat saking kersaning Allah. Wis ngono lho, simpel. Pokoke posone poso sing temenan lho. Poso digawe nglebur hawa nafsu sing ana ning diri pribadi iki. Ngoten. Dadi kesimpulannya dulu ya, jawabanku iki mang tak simpulno yen salat, ajaran salat iku ora ana hubungane karo bentengi awake dhewe. Utawa istilah iku apa mang sing jarene ning komentar mang istilah iku iso melunturkan diri dhewe iku saka pelet, enggak. Uno aja kadung dipelet ya. Gak enak hubungane. Nek wis kadung dipelet utawa kadung dhewe diserang santet ngono ya karo ilmuwan santet. Misale kena santet temenan lho. Zaman saiki kan yo cek 50-50 kan yo wong kena santet temenan apa ora. Lek umpama panjenengan kena temenan. Sebenarnya yo cukup gawe poso iku mang. Poso iku mang wis bisa ngilangno segalane, bisa nyernakno penyakit apa ae sebenarnya poso. Lan dijaluk aja sampe dicolani, dijaluk disambat lho sedulur kang sejatine sing jaga jiwa lan ragane awake dhewe, sing momong awake dhewe iki dijaluk dikon nyernakno kabeh penyakit-penyakit utawa hal-hal negatif.
Wis apa-apa iku tergantung awak dhewe sing nglakoni. Awak dhewe lakune bener-bener apik, poso njaluk marang sedulur kang sejati iki ya bakale diijabah. Mergo sedulur kang sejati iki cedhek karo Gusti kang akarya jagat, Gusti kang maha kuwasa. Ngoten lho. Pun sakmenten mawon nggih, mugi-mugi panjenengan saged nampi napa sing kula jelasaken iki. Pun ngapunten sing kathah apik menawi enten kelepatan lan kekilafan kula nyuwun ngapunten. Kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.